idek ngarepe rel ngene. Wis mbak, ceprot ndut. Wis arep. Eh, lu sabar to, sabar. Tak kasih goreng ndute. Jane awakmu ki umpama kuwi dibocok koyo Mbak Lusi. Wis gak rasudi. Tok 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 ketok ding ding tok dan dan tung tung. Nyuwun pangapunten Kang Dadang, Mbak Suli, Mbak Lusi. Dangu mboten pinanggih dos. Diomong alhamdulillah. Yo ora. Pendongane panjenengan sami seger kewarasan. Panjenengan pripun? Semanten mugi kawula sekeluarga inggih seger kewarasan kanthi restu panjenengan saged sowan wonten mriki. Iya. Sowan rene ora nur beda sawiji apa wong ayu. Alhamdulillah mboten wonten rupeda penapa-penapa. Tene saged bangga dalu menika saged sowan wonten dalemipun Bapak Lurah. Supaat. Supaat. Engkang piyai kang bermanfaat bagi masyarakat Mejaya Losari. Luar biasa sampun berkali-kali ngantos sampun saping 6 sowan wonten mriki. Domongi panjenengane piantun budha. Leres Kang Mas Injih. Kowe ning gurine ya koyane isi-sisir. Mosok. Lho sira sik kelingan to panjenengane pancen piantun budaya. Tasik pemo kala ben saderengipun kurna nggih sampun didhawuhi. Kala kepengker nika, kala kepengkere meling. Heeh. Kan wis turas. Panjenengane seorang pangarsa sing cinta karo kebudayaan. Ora mung sing modern ning tradisional ya tetep diangkat. Contone kaya dalu menika panjenengan kali kula lak wong tradisi. Inggih Bapak Lurah nika. Tetelo ditimbali sowan atur pangripun. Pinangka dados percontoh tuan masyarakatipun. Nah, Pak Wabub ya rawuh kaya sabuku arep nelak. Pak Camat rawuh kabeh berkahi. Mboten namung para pejabat ananging sedaya rakyat mriki saged makempal dalu. Monggo nuwun sewu mbok bilih menika pados babon mentok menika. Kuwi aja ngono. Lah ora karaktere dhewe kaya omongi mbok menenge. Dalu menika mboten kula karo panjenengan kemawon. Menika cak kuntet kalian cak Percil yo nderek sowan karo awake dhewe. Mbak Lusi, ning Percil semune kok kaya semunya tru karo panjenengan. Enek as, enek masalah apa? Nggih kala ben kula ngaji Anas niki kepanasan setan loro niki. Oh, berarti ya, Percil menika termasuk GS. Napa niku? Golongane setan, padahal kula mriki wau sampun di SMS Pak Lurah. Iya. Mbak Lus, nanti malam kamu akan saya pertemukan dengan artisnya Balaba. Ada Mbak Anissa Rahma. Iya. Ada Pro Sindan-Sindan, Mbak Sendur dan kawan-kawan. Kalih Mas Dalang Rudi Gareng. Iya. Kula mboten mireng lek wonten cara loro niki. Dat, awe dhewe dadi coro, Dat. Kae juragane coro ning ngono, Dat. Mbak Lusi. Juragan coro. Mergo Pak Lurah pun ngerti kula. Wong Percil kok cerita-cerita jare sampean nek petuk. Percil jare bungkuk. Jare sampean wedi. Apa ho? Sira sesinten? Percil kondo jare sampean wedi karo Percil. Apa niku nek ngono? Jare sampean duwe utang Percil ora nyaur-nyaur. Apa ho? Wah, jari sengkuli dalang ini. Jare sinten? Percil dhewe sing cerita. Wong Percil tenggen kula ngomong jarene sampean kula nyenengi bojone Percil. Sopo? Aku. Ora apa-apa wong kae pancen ayu. Wei. Bojone kaya kirayan. Lho, bojomu ayu apa elek? Aku ngomong ayu bener apa ora? Bener. Lho lah iya. Terus muni napa meneh? Lah, dheweke kandha jare panjenengan ki kedanan Percil apa iya? Sampean tau tombok? Tombok mobil Percil apa iya? Percil iki tenan lho. Aku tenan bos. Lusi nek kedalan aku nyantai aku tukokne mobil iki bener ngono kuwi. Tenan. Kuwi ngisi sini iki dhuwit 10 juta. Apa heeh, Mbak? Bocah rupane kaya klosat kuwi. Tak ge apa aku kedalan. Kowe wedok kaya paralon kowe. Enak to aku kaya klosat. Kuwi kowe kuwi.
Kowe tenan kowe sing. Aku tenan apa meneh duwe bojo kaya ngene iki. Aku duwe bojo kaya ngene iki. Anak tas metu tak jejek tak kon mlebu neh. Lah sing sudi meteng karo kowe iki sapa? Mbak, Mbak sabar kowe aja. Umpamane tak gulek-gulek kon Pak. Kowe aja anu lho ya. Aja mancing-mancing. Aja muntir karo kenyataan lho ya. Ndak bener apa ora kowe iki diseksani wong sak njero. Wis karo aku no ndek ngene. Ngoten niku ngomong e. Lus iki rumah sane iki ayu-ayu dhewe sak donya, Kang. Sanjang ngoten. Cil kowe aja ngono kuwi. Lho, kuwi lho. Iki Mbak Lusi ngerti iki Mbak Lusi. Kowe seneng karo Lusi ora keturutan monggo. Sing aja ngelek-ngelek Lusi. Aku tenan. Seneng ora keturutan terus ngelek-ngelek. Wah, Lusi. Bener, Rahman. Sanjange jenengan bener. Tambah no limusin, tambah no anu ngono. Lah aku dia rabi bojo dek iki. Biyo. Metu anake dadi kirek ora sudi. Lah iki lho, iki lho. Iki lho kirek barang lho masalah. Asem tenan. Jebule kaya ngono kuwi. Aku tenan aku. Umpamane malam apa kuwi jenenge temu manten ban jas sawat suruh tak sawat bataku kowe. Ben sak bapak-bapak mantennya balang-balangan suruh lho. Ben tak balang bataku. Umpama aku dadi bojomu to kan nguyangi iki nggih baskom tak sirane rupamu kuwi. Wis Mbak, wis Mbak. Wis aja diturut kuwi cendeng Mbak. Aja ngono kuwi. Ora tak tawonyo tenan. Manten ka nek balang-balang suruh. Kuwi cak cendeng Mbak. Idekan dok, kowe arep ngidek apa lek mantene Lusi karo kowe? Tak idekne telek lencong tak glubrak ning ning kono. Ben. Telek lencong tak jukuk tak jukuk ning kowe iki. Ben. Aku tak kene nek ndok kene nek telek tak jukuk telek to tak plutur-plutur ning kene. Oke. Mantene kan lungguh ning kuade, dulang-dulangan sego. Tak dulang apa karo Lusi? Tak dulang pasir sak semene cor-coran tak dulang ning awakmu. Kowe tak dulang letongku. Eh Lusi aja emosi to. Mbak mboten Lusi. Biasa iki nek kembar mayang, kembar mayang. Sing digawa sinoman kae. Ha iki Lusi karo kowe manteni apa rencana? Tak ilas. Las karbit mercon tak bledose bongko kabeh. Eh aja ngono. Kembar mayang, kembang mayang. Mbak ayo kowe. Masane aku yo ora iso ngebruri kowe. Sagame, sagame gawe bayak, bayak manten. Kene dicelurengi ireng lendi. Balurah. Kata pacai jaranan. Heh. Sak samboyo. Kowe tak gawane kain kowe tak gawane kain. Mbak, Mbak. Balurah mboten enten tampar. Lumancaku. Piye aja sembrono. Iki nek nesu ngene iki lho. Kuwi kabeh nyludhok iki. Kuwi aja sembrono kok. Aku ora trimo lho. Mantene kudune biasane kaya iki nanggap wayang kuwi nanggap apa lek karo Lusi? Wong watuk. Ben sak riake campur dadi siji, campur ndok digoreng dipangan. Lho, dadi manten iki kudu disayang-sayang. Wis diunggahne kuwade, marang di lungguhne ning kursi. Nah iki contone, contone kuncet iki lho. Lungguhne kursi. Mantene disayang-sayang. Aku tak lungguhne ning rel sepur. Tas lungguh rel liwat sepur liwat. Ties. Apa ya mempan? Gluntung. Kowe tak idek ngarepe rel ngene. Wis Mbak, wis Mbak. Tak ceprot ndut. Wis arep. Lu sabar to, sabar. Tak kasih goreng ndute. Jane awakmu ki umpama kuwi dibojo kaya Mbak Lusi. Wis gak ora sudi. Iki apik. Upama lho, upamane lho. Kudu disayang ora oleh metu koma. Ya jan kok sekali tempo kuno. Nek kula dadi niki, dadi percil, niki bojo kula ora oleh metu cil. Tak pasang ning tembok. Tak ning tembok, ora ana nyentuh. Arep mangan tak pakani. Ngombe tak ombeni. Nguyuh tak adahi. Kok kaya wong stroke aku. Kowe iki padha ndongakne Lusi Setro. Kudune nduwe bojo aku jenenge Lusi Brahman. Rene tak omongi. Lusi, apa sih arti Lusi? Lusi lu itu lubang situ siapa saja. Ayo monggo sing betahken. Ayo. Padha ae kowe precil, pret nyampret cel iki cilik. Ayo cilik mlebu ning paralon. Cil kowe aja yak-yakan lho, Cil. Mboten. Lubang ya lubang. Kuwi aja sembrono. Masuk lubang sisi ta dingge sisi. Yo, kuwi aja engkles nek kene. Brahman, Brahman kuwi banyak fungsinya. Fungsi opo enak ya tletong to. Dari dagingnya kuwi lho wis larang sapi terkenal e. Lusi, sujune kowe ndek iki kok ora teko rene. Pak Lurah beleh sapi. Makane aku teko keri. Lek kowe teko dhisik ora ya kebeleh to. Lek iki untung to awakmu saiki urip. Kulite, lho kulite bermanfaat nggih sepatu, nggih sembarang. Tletonge kula kena nggih rabuk. Le, lah jeng ngremene kodok, uyuhe kodok dadi kadasen kowe. Yo. Krik-krik-krik uyuhe kadasen. Iki untung lho iso urip. Lah nek ngene, pas sapi kena aratan ndek iki. Anu to, PMK to? PMK ngiler karo nyinden. Lah untung kowe ra tak juga tak terne teko pinggir laut kono ben dadi suwike kowe. Ha. Ya wis ben. Suwike mudeng ora suwike? Enggak ro. Maksude suwi ngono lho. Suwike iki panganan, Bos. Lho cethuk mbak iki ya disayang. Nyanyi lho.
Kok nyanyi lho karo kan kok nyanyi. Astagfirullahaladzim. Mas iki. Kowe cuma mancing-mancing. Kowe kok gregeten takon duet kok wong loro iki nek rumah tukaran duet kapanane mau. Wayahe cecombak iki disayang. Kowe kudune sayang Mbak Lusi. Coba contohno ana tek rayunan, rayunan tek. Rayunan. Nah. Pripun kabare? Alhamdulillah sae. Ngono lho carane. Benten kali sesasi kepungkur jenengan bodine sak niki kok sae. Masyaallah kleresan niki kula nembe diek ngoten lho di. Kersane sehat walafiat. Penyapotil kowe nyapo kowe menghayati kowe. Kowe menghayati kowe. Cantike Mbak Lusi. Terima kasih. Aku semakin sayang pada Mbakku. Ngono. Lus, kowe iki sinden apa kuntilanak? Lho, wanita iku ya. Lho, aku tuh. Masih elek ritek. Kan bahagia ya di alam bono masih ya bojone merongos rita lemen ayu wong batu apa mbak kowe ngomong mbak merongos kowe tak bela nih merongos-merongos bojoku kowe sama sing ibu sing merongos lah kowe pas ora ayu kok nesu kuwi ngene lho ngene lho cil ayu cil bojomu masalah yang lalu dilupakan omongan bojomu merongos gak apa-apa sesuk kowe tak gene pabrik gak pabrik napa pabrik helm cakil oh nggih. Wah, wow, digawe ra iso ngetokne no. Lha nyantol ngene, aneh metune enggak iso. Nadane A minor coba kakak, A minor. Lusi, kowe dadi putri Solo. Hey, sing sayang. Perlakukanlah wanita secara lembut. Bro, cer. Saman jauh lembut apa ora? Gah. Ana selebrine metu rumah aku. Rumah aku dirayu sing alus, Sil. Iki Lusi. Aja tipadyakno iso. Yo ngono. Ambiwang liya. Diparani tangane dicekel. Merko ison. Aduh. Ya aja cekiti kok ketok gila to kuwi.